Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing iku aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho, Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean njel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Engger apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho mosok jebuk curigai karo masa laluku. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi mben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelak. Nyidam sari kakidung memanis Niken Dalam aku ning kene iki sebagai apa? Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan ndak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapa ren apa wah urung tak apa-apane kok. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa ndelokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kakidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brangangang swara arum yayah manten kang lagya karon se deni Rama Metprana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe Mas. PW. Ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis sisan. Luwih kok udalah kon mlaku dhewe. Renggang kula kinepyur pulut. Saya gusti dalang kok kon ngodak-ngadeg terus. Nyedam sarining tresna mlakune jak nginang ngene kaya mencok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyedam sari. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun Mas? Ya tak junjung. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa yo tega ta? Mangga setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setia satuhu wit biyen nganti saiki
Koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong ya cek apik suarane. Niki meh kepentut ya, Mas. Malah meh kepentut. Lanjut. Ya. Sekali lagi. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan, karahayon, kawilujengan. Setya tuhu katur dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Dik Niken, niki nggih kuwatah sing memonitor lumantar YouTube nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Nggih, Bar monitor. Nah, saking ya wis tak anggap guruku bapakku dhewe, Pak Kangko Solo Karanganyar. Bar monitor salam Guniken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, anderek ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut.
Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Injis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa iki sing keplok ki ya akeh. Lho arak apa to? Tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune ngono ya. Heeh, nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya enggak mau. Mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada. Agni Lovers. Iya. Mas yang dibawakan ke atas Mas Katis. Ada ucapannya itu. Iya itu. Wah, itu buket seperti itu. Waduh. Gede men. Bajiret nek koke lho. Lho kan ini Nita sama bakul kok toh, Mas. Iya, heeh. Oh, ki anak apane iki? Oh. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, ngene. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacane itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi itu sayang ya. Mas. Buket tok sak kelir dhewe piye. Ada lagi nih, Mas. Ya. Apa sih? Ya. Oh, ya siap. Ini Mas Akbar ditambah dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah ya gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam gemati selawase iki wis, Mbak. Oh ya enak. Wah. Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. Gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus sing apa kuwi? Sing ini. Wah, akeh men. Der. Apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, gak bernyawa, gak bisa anu ya. Sudah ya, kayak, Mas. duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah, iki yuk Kik. Bahaya. Taruh sana lagi. Mas Karis. Wah, tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak-gerak tak lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon to. Wis engko cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya,
Istirahat dulu. Nes, niki juga ada Mas Yudo, ya disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Heeh. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Heeh. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris, monggo. Heeh. Gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, dicopot. Ora oleh to? Ngligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki tau ndelok toprak ora kowe iki? Wayang Kedirinan ora apal lakon Panji iki ngligo. Panji asmara bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda ta? Beda. Waduh, apik to. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Mas, kok iso dhek enek kaose lho? Iki toprak dudu wayang kok gawe kotang Antara Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan. Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman pra isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepet bocah kok ora. Ngene ya ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatat jan igone pating pencotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekarta sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone. Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone ramak malah untune sing maju kowe iki. Ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi Sekartaji. Weh. Cak manapun Kakang Yayi. Neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. Piye cak iki kok iso? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang halus. Lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kaya ngene ngene aurane. Aurane ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono kok. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Toprak siswa kok goblok ora umum. Wah, ketoprak ora iso. Toprak kok Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho, Mbak. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Oh, Adik Victor. Nggih, munggah mriki, Mas. Alhamdulillah. Sak menika kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adike Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, ini Tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, ini Tor. Tor, kene. Nah. Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. Pirang atus tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah-walah Jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel nek ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Nah niki seksi, Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakean sek kurang gizi. Jadi
Ora iso gedhe ya cuwilik niki. Awakmu nyekel kendang ya ning kono ning kendangan kono. Iso to ngendang? Saged. Ya kono. Mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo ke dadi gandrung. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. ngono. Kene-kene, Yayi. Siramu bak ora lho wong kok terak angin kok ngleyang ngene iki jane. Ora enek bobote. mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan diko kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho. Arep nguyuh piye to? Gandrung iki Lah yo. gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatut Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatut Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergi kok iso. Iya. Atut runtut tansah reruntungan. Kene-kene nyanyi ndak pangku. Ladalah. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya jelas luar biasa. Abrahe bantri le. Ayo, iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku dhisiki ngene le. Menang kowe ndal berarti Aku. Alah. Menang sapa ndal karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung. Duk, Awas kowe. Duk. Apa? Kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Balak sikile kita. Wah, Piye to? Enekmu gak celik kleru. Ngapur. Nakal wi jarak Nakal jarak kuwi. Jarak kuwi. Sopo Mas? Nyapa? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar tau ngono wi, Rum. Hei! Wo. Mas Mondol. Kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya. Sopan santun, subasita, adab ketimuran, tata krama. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok wae. Nah, ini toh. Cukup ngene tok wae. Tadi dia lek megang piye, Om? Ngeten lho, ngeten lho, Mas. Dah boleh. Ngapur kowe. Contone piye Mas Sido? Ngeten tak. Lho, cara arep ini. jamil janggut. Lah nek mau cukup ngene tok. Lho, ngene tok. Ora perlu kok ora elah, Mas. Lah kok malah akeh kowe? Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok nggur nyewak. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei! Aku bar iki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku nesu. Nesuno. Wong Ora edan. kuwi mau ki bendelok wayang ya, Om ya wi mau Biasane benerangi. nek tanggapan iki budal 3:30 jam 8 lah kok jam 3:30 Masa ta? Matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Makane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Asline apa, Ndol? Asline weanan karo Elsa lho. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? HP-ne ndi? Aku HP-ne dilokno. ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Ben konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Kelakuane dalang-dalange ngono kuwi.
Lagi. Lagi. Iki sayang ki. Lah, sayang ki sapa? Nah. Ndi kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya sayang Iki ndi. sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang gini fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Oh iya, anake aku lali aku. Sing mau lho anake gak Boleh oleh. wes. Wis apene Sita. Apene Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayu neh Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yang mungkur jeneng tok Mas Mondal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkae. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Leh jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mondal. Iya. Dodone sampeyan yo. Lho. Dadane dilus lah. Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Neng panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik Untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa karo Mas Mondal biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Menit pertama. soalnya kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Enak iya. Enak tapi suwe-suwe ya keju. Mantane dhek L300. Wis L300 ya. Trip. Iki lho Mbak Niken sampean ngenek nek lak pokoke. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus Wis ora gede dadi apa? Maling. Mantri. mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slewentik bisa tak selentik lho. Kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, tak patah desem. Kayak Bojonegoro kowe. Kita duwe pacar Bojonegoro ya. Ya punya no aku pacarku ya di mana-mana Ya, ya. iya Om, ya. dong. Apa itu pacar cuma satu ya satu. kurang ya Om. Kuno. Ngapa melak-melak? Iso jentak. Bisa melak-melak. Melak-melak. Berarti pacare kono luwih akeh Luwih ya. Om, akeh. ya. Padahal lak dhewe mah ya gur guyon ya. Om. Krungu-krungu Bisa, jare Om. nang isi ya duwe sitok sinden. Ora, ya ampun. Dalang ya ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane Makane kok mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek dinanti penting botolnya mulih ngono lho. Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirane bludrek, pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, Heeh. lho dijak guyu. Jak Dagel guyu. Marot tuane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo Upamane Mas, belanjane kurang. blonjone kurang. Mas aku nyuwun cincin. Jaluk cincin. Pokoke beneran jaluk apa disuluki terus. Oh ya enek Mas aku. Ayo ganti Lanjut. Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut, hup. Nah, iki lho. Sak rambut, rambut, hup. Terus. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Rate hop.
Piye? Datan kingkang sarambut. Cep. Ah, ngono lho. Datan kingkang sarambut cep. Aduh, ora gawe hub, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah, ngono lho. Datan kingkang sarambut. Nek mboten dingetenke brujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki. Omongane mesti Wis. Lho, kok iso kecer keperwujud wae. Mang ra iso. Yo. Datan kingkang sarambut lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampe nek malang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong bocah kringete kaya solar. Aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omong ati Sampean sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho. Ndan. Iso apa ora kowe? Bang terus. Sampean rada rono. Lah, Dagelan kok diselentak. engkel ae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan Yayi, Yayi. Ya, ngono. mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjalukmu bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune Waton lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa ta? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora kuru-kuru. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul bathukmu nyelo cendan dendak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangir tak sawang pasuryanmu katon glewu bisa ora kowe cangkem kaya baduk sumur ngene kok Baduk sumur. Yayi. Heeh. iki lho Rambutmu kang ngemak bakung. Terus Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede-gede. tekan bokong bareng. Ikar bokong jambe piye to Aku angger keserimpet untu yo ini. rambutmu Kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuranmu yen tak sawang katon glewu. ngene lho lambene ngisore dindul ngene Dindul. glewu Pasuranmu yen tak sawang katon glewu. Kene Yayi. Siam bakal tak glewu. kabeh glewu. Yen cedak Asik. tansah mulat. pripun swantenipun Sae, Mas. kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung Kae nyeluk Mbah Kung. Terus Sida Delokan larasmu lho teko ngene. asih turu. Tuhu terus entek wong terus turu. heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. mintuna Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. ayo Nimas bareng ana tepi wajib. lah nyapa dadak wajib iki lho Lho padha karo bak mati di akhir ayat. jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib Wajib nek senep senep nek Pak Asop asob nyidam terus Sito asih bebrayan. Luar biasa. napa niki lajenganipun Ben dikancani ya, Mbak Nika. nggih dipun kancani Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Mbak- lah Astabrata.
godhog